iki nembang kuwi iki nek kita kok nembang kok Pendana sik to ngene lho menengo. lah kuwi kok angel men sesuk disuwek Angel ram. Kok aku ngono kuwi penane to iki larekane ngene lho. angel men sesuk ganten koran lho dibong ben penak sak menungsone Ora iso ngene lho Mas kok. aku angel men kok rumangsaku Piye to iki pendana wis. iki lho mikmu iso mbok kene-kenean Lah iki multifungsi kok ya. mangsamu lho kula sampe nembang ya lintang asmara ya Iya. kowe sing wedoke Oh iya Mas. kowe dadi lanange Aku lanang. kowe cethuk to cethuk dek wedoke gayane rono madhep rono dek engko cekel ngene le Sekop. Lho nyapo sekop-sekop barang iki Lah saiki usome sekop-sekop. ora nggih kuwi Buinta njaluk sekop-sekop. Saiki wis ora usum sekop nganggone pacul. ya le iling-ilingen Pacul, kan iki pacul. madhep rono to dek iki gak gelem dadi Wong ayu kita jual mahal lah mari kowe tak kei kunci le iki le terus terak ndase bres Oke.